sedikit dalam jeneng ya? Iya pak. Moga pak. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini sing anungan laku. Bapak jangan lagi duit coba dia ayo lo. Porah rak wis porah wis. Cek iki anggar Gusti Allah arep. Lah nggih lho kulo iki. Awake dhewe yo ora ngerti. Lah mboten kok nyuwun marang Allah Taala. Tanggar iki paling panjang umur gak bisa obat ya dateng Allah Taala. Enteng to dadi. Nggih nggih. Ya Allah Gusti Bapak jur. Lha kulo alhamdulillah Pak niki. Lah kok cilik kok sedek tekan itu kok. Lah lanjut. Lah wae dhewe lah padha cilik padha. Yo nggih. Niku nak arep nganu mboten rendah beliau. Nyecek putir payu kenyok-kenyok ngono. Sare teng mriki. Nggih, di bawah. Nggih, mulang aji teng mriki. Putrane? Putrane ya do nune kake bareng ngono iki ngoten. Pak niki kan dape niki pala kasih sih Pak niki. Pak niku. Ya niki. Lah nganu marahi napa ketampu? Tampu. Ketampu jauh. Nggih, mengke ditembok nggih. Tujuh mboten? Sitin dhewe mawon, Pak.